Ayo. Pasar san wis. Assalamualaikum. Rukun, Pak. Nggih, Pak Dok, Lur. Oh, nggih niki mboten sebut niki mboten dalem niki. Wah, ngene iki sakjane tim-tim. Lur gunung nang lapangan. Lur gunung nang lapangan iki. Ini gila, arah mana pol yang perlu tinggi ni? Mau tengah awang, ngomong mau tengah. Geng, tengguna ano, gawe pagiran bah. Masih Pak Agus. Oh, geng, geng, bagi. Mungkin lampiri bah. Geng, geng, geng. Jun? Betul cuma Adam. Geng, geng. Jalan. Beran dilawan ya. Angel. Angel peke jare mentung dijol. Ora ketak. Terus bocah sing kanji dah ni sak tembes. Aja tadi Mas Toto. Yo yo. Kok barang udah di kabeh kok. Satu ini. Kak, aku mesti ganti Kak Yon, cuma kandani. Iya. Kok gento rame-rame ngene kowe? Yo. Ayo, tah. Jalan mulai.